Alhamdulillah, bariku gue lemu, lumayan. Buh, buh, wah, bener iki omong Mas Keli iki. Kudu kon nyemprot bola walang sangit. Waduh, esuk ra panen ki ra iki. Gabok piye ki? Wah, duduh. Omong kono rada gombol-gombol e. Walang sangit. Wah, iki makalahku diko tangki disemprot kon dulu bate esuk anak putuku dong oleh wis. Ah, aja kok bener mana klik wis. Muwe kok iki. Pemakli belum mau bener iki wis. Omong kok ngunduri beras larang pangan. Saiki wis 14.000, 14,5. Esuk nek iki beras larang dadi 16 kok ora. Putuku dong wis. Tak tanganane, tak semprote yo mung budidaya ampe kabeh diparingi berhasil besok iso anak putu ra dong wis. Aduh ora apa-apa. Uri anak putu memang ra dong wong garep apa Gusti Allah niku budidaya. Nek kabeh cukup, kabeh disukune budidaya. Ora mung jake bantuan wong sing luwih butuh akeh, sing luwih rekoso akeh. Mawas diri, aku yo wong tetanen yo gelem rekoso. Mbeh kabeh yo kena urip. Mau disyukuri yo aja lali nek cara Gusti Allah. Atau menembak yang tengah-tengah ane yo tentu durusi menyadeng wae tanpa di payah disemprot ayo payah kaya mengalannya genengan payah itu moyo setelah yo menuwun yo njaluk ning dilakoni budidaya aja menceblok tinggal keleng dilepi tinggal lunga tinggal biang-biangan ya tetep apik ya paling ora ya di urusi disemprot